Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qail. Ma'amil abnu atama yamanahri amalan ahaba illallah min iraqatid dam al-hadis aw kama qal wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kita hormati Bapak Camat Kecamatan Tarobot penjenengan Bapak Kiai Ma'ruf. Nggih, jarang lho. Kula panjenengan gadah samat kiai niku jarang. Pengurus manjat panjenengan dipun Bapak Kiai Royan Telasan sedulur jajaran para hufat para asatidz asatidzah pengurus manjat wabil khusus dumateng Bapak Carik Sekretaris Desa Kaloran dan seluruh perangkat desa dan Kaloran yang berkenan hadir malam hari ini, jamaah para hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Kula badhe nerusaken napa ingkang kula aturaken selapan kepengker. Tasik kemutan betul. Insyaallah lali. Insyaallah lali. Nggih. Kula wingine nembe nyuplik setunggal. Kula menyitir dawuhipun Abu Lais As-Samarqand. Khamsatu asya' man dawama 'alaiha zida fi hasanatihi wa yusu alaihi rizqahu. Enten gangsal perkawis sinten tiyangipun ingkang kersa nglanggengaken anggenipun nglampahi gangsal perkawis menika kalih Gusti Allah badhe dipun paringi kalih perkara. Sing nomor siji dipun jembaraken rezekine, sing nomor loro dipun kuncaraken, dipun masyuraken dasto tiyang ingkang sae. Nah, wong niku nek wis jenenge apik, rezekine lancar ngoten niku pun wis ora kurang apa-apa. Nek sing rezekine lancar ning jenenge elek. Nek sing jenenge apik rezekine seret. Nek sing wis jenenge elek rezekine seret pisan wis tambah sumpek niku. Niki gasal perkara sing enane ingkang kula sampun aturaken mandawa masiratil arham qolat au kasurat. Sinten tiyangipun ingkang langgengaken anggenipun nyambung pasederekan, paseduluran Bu Sidik akeh. Sing nomor kalih ketepaan mawon niki. Mandawa ma'ala sadaqati qolat au kasurat. Sapa wonge sing gelem langgengne nek sedekah. Mbuh sithik mbuh akeh. Prinsipipun sedekah itu berbagi kanugrahan saking arsa dalem Allah yang berlebih dateng kula panjenengan dateng sedherek mawon ingkang betahaken. Iso sedekah niku dalam bentuk materi, iso ilmu, iso tenaga, bahkan doa, bahkan nyuwun sewu idkhalu surur bungahna wong hanya mung sekedar nyopo utawa mesem nek kepethuk wong liya niku sudah sedekah. Lah ketepaan mawon niki kan ketepaan wulan Dzulhijjah. Dzulhijjah niki wau hadis ingkang kula aturaken ma'amal ibnu adam yauma nahri ahaba illallah amalan ahaba illallah min iraqatid dam. Boten enten amal sing dipun lampahi putra wayah Nabi Adam,
termasuk kula panjenengan. Tidak ada amal yang dilakukan manusia yang lebih utama pada hari nakhir, pada hari Idul Adha, itu yang melebihi utamanya ketimbang menyembelih korban. Niki bahasa saya judul napa niki judulnya niki bicara korban. Manganipun ulama piyambak niku berbeda pendapat tentang korban. Nek madhab Maliki niku ngukumi korban niku wajib. Wajib tumpape wong sing mampu. Padahal nek ukurane wong mampu niku nyuwun sewu, kira-kira kabeh niku mampu. Sakniki niku golek wong fakir niku yo sungel. Wong fakir niku pokoke sing kira sing dipangan sesuk gak enek niku jenenge fakir. Padahal umume sakniki aja meneh kok sesuk saulan kepungkur, saulan sing arep dugi niku wis cempak berasene. Lah nek wong niku ukurane nek cukup niku nek kangge kurban. Kira-kira sing dimaem tanggal 10, 11, 12, 13 petang dina niku wis cukup. Kok sik enek dhuwit kenek gediku wedhus. Niku berarti cukup. Lah nek ora duwe dhuwit kok kira-kira duwe gelang ya didol gelange. Loh, lah nek duwe motor Pak Arifin ya ngono dibetheti ngono. Niku nek kena hukum wajib. Imam Maliki niku hukumi wajib. Lah dasare napa? Fasholli li rabbika wanhar. Wanhar niku berkorbanlah nek Gusti Allah niku ndawuh ne fi'il amar al aslu fil amri lil wujub. Fi'il amar niku hukumi wajib. Makane pun Imam Maliki hukumi wajib. Nek Imam Syafi'i sing kalau kula panjenengan nut niku hukumi sunah. Dasare pun hadis Kanjeng Nabi kutiba alayyan nahru walaysa biwajibin alaikum. Nyembelih kurban ki wajib tumrap ingsun, tumrap Kanjeng Nabi. Walaysa biwajibin alaikum nek kanggo sliramu kabeh ora wajib. Niki berarti sing kula panjenengan lak niki to nggih sunah. Kula sak kula jenengan saged mbayang lho. Umpama dihukumi wajib ngoten beh susah. Tapi kok Imam Maliki kok hukumnya wajib? Nggih mang sosiologi secara kemasyarakatan. Nyuwun sewu. Madhab Maliki niku sing paling kathah penganute teng Jazirah Arab. Tiang ngriku niku nek sing jenenge wong ing wedhus. Niku wedhuse niku atusan, Mak. Angon wedhus niku numpak mobil. Dadi wedhuse 300, 400. Lah nek kur dijukuk sitok malah ya gak kerasa to nggih. Lah nek kula panjenengan wedhuse wis 3 kur 3 ngunurte wis dididiki iki sok ben sitok ge mbayar anake. Sitok ge tukokan sepeda. Lah terus kena hukum wajib kan yo. Makane Imam Syafi'i niku ngukumi namung sunah. Pun, nah niki kula panjenengan paham. Sing nomor loro. Sing dige kurban niku rena papat. Wedhus domba, terus wedhus Jawa niku, terus sapi kalih unta. Nek wedhus domba niku cara paribasane wedhus kibas niku. Wedhus kibas niku nek empun umur setahun niku senajan dereng empun 6 wulan nek wis poel niku oleh wedhus kibas niku. Umpama setahun niku wis oleh. Tapi nek wedhus Jawa niku kedah 2 taun. Umpama rong tahun tapi wis poel niku wis oleh. Nek sapi niku mira rong tahun. Nek sing angel iku sapi niki. Nek sapi ngingu dhewe kan roh umure rong tahun. Lah nek sapi tukon niku kan nggih urung roh to ngopo ya arep takok blantik iki umur pira nu ya kan taruh niku. Ora genah wis rong tahun punjul. Sane gede cilik sapi kan kena distel to nggih. Pokoke anggar pakane di polne ngoten masih umur setahun wis ketok gowedi. Lah nek umure 2 taun nek pakane ya ngono-ngono panggah ngelinting ae. Tapi sapi umur 2 taun. Kula nate ngleti Pak napa tiang korban sapi kangge tiang pitune ketah keluarga. Nggih nek sementara niki kula dene nang manggihaken kauli. Sebab ngeten Pak, mosok engko terus pas ning akhirat bojone karo bojone gak sadisi tok apa kan model arisan niku nggih.
jelalah bojone gandengane kae sing cetoke gandengane kae. Ning akhirat golek bojone bojoku ning ndi? Anu bojomu numpak sapi karo tanggane kae. Ya. Temu cemburu ning tengah akhirat, tapi nggih niki namung bahasa guyon, ning intine ora apa-apa, tapi nek ya apike sak keluarga lah apike ngoten mawon iki. Hah. Dados nek pomon wedhus niku wedhus gibas niku setahun pun oleh. Tapi nek wedhus Jawa nek urung poel niku ngedah 2 taun. Tapi nek urung 2 taun wis poel niku pun kantuk. Sing nomor 3 sing ora oleh dige kurban. Wedhus sing memang bener-bener loro. Kados ingkang dipun kewan lah wedhus napa sapi sing bener-bener sakit kados ingkang dipun dawaken Pak Camat ke PMK. Penyakit mulut dan kuku. Senajan menurut dokter dagingnya itu bisa dikonsumsi, tapi nggih biasane nggih ramentolo, ramentolo sapine loro, wedhus loro terus dibeleh ya ramentolo lah. Niki nek bener-bener sakit betul oleh. Sing nomor 2 niku sing loro mata. Nggih cara basa jawane rembes lah. Wedhus lemu tapi rembes. Apa malah dikeake kok. Sebab akikah itu tafa'ulan. Kang akikah itu kan gak ngakai putrane itu. Dan ini terus dusi rembes, aku sing diakoki malih melok. Rembes. Sing nomor 3, sing betul oleh wedhus sing nyun sewu. Memang pincang. Nek tau loro sikile terus akhirnya waras ora apa-apa. Tapi pincang sing is cacat lah, cacat pincang niku. Sebab binjing niku nopo ingkang damel kurban niku dambel tumpaan tengene Shirotol Mustaqim. Nek terus sikile pincang lho terus ya mentolo numpakan. Nggih, nikah disi mboten. Sing nomor 4 sing gak oleh niku wedhus utawa sapi sing bener-bener kuru. Kuru mboten masyaallah. Sapine madhep ngetan, tapi kok sungune nang kulon. Saking kuru. Lah sapine madhep ngetan kok sungune nang kulon saking kuru. Ya nek kurban ya sing lemu. Niki mboten dipun katakan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki kaitane pun kalih proses. Umumipun tiang kurban niku lak mboten dibileh piyambak. Gitu nggih. Nek mboten dibileh piyambak niku kudu dipasrahno. Ya cukur terus wedhuse ditaleni gulune ditulisi jenenge terus dicencang nang gone latare masjid ngene. Iki kon ngapakno wedhus iki ngene. Nggih dipasrahno ngene panitia. Kula niki badhe maosaken wau badhe berangkat kula nukil tengen ilmu hadzab. Wattafaqat nususus Syafi'i wal ashabi ala annahu la yajuzu bai'u syai'in minal hadi wal udhiyah nadhran kana am tatawwu'an. Sawa'un fi dzalika al-lahmu wal jismu wal jildu wal qarnu was-shawfu wa ghairu dzalik. Walayajuzu ja'lul jildi wa ghairihi ujratan lil jaza' bal yatasaddaqu bihil mudhiyu wal mudhiyu aw yattakhidha minhu ma yantafi'u 'ainihi kasaqain aw talwin aw khuffin wa ghairi dhalik. Menggah madhab Syafi'i niku boten oleh dol napa mawon sing kaitanipun kalih kurban. Mbuh niku dagingi, mbuh niku kulite, mbuh niku sungune, napa mawon lah ulune ya ora oleh. Padahal praktike lak ngoten niki. Lah niki terus pripun solusine? Bahkan niki dipun terusaken wala yajulu ja'lul jildi wa ghairihi ujratan lil jaza. Termasuk kulite kurban niku ora oleh gengopai sing beleh. Dadi kulite iki kulite gengopai sing beleh ora oleh. Dan kok terus niki pada solusine. Lah terus pripun? Ndase gengopai sing beleh ya ora oleh. Nek roh ndase gengopai sing beleh no sing beleh rodok di rodok didawakno dadine ben rodok nggih. Biasane kan 4 napa 5 jari ngoten. Nah terus engko nek krana wah iki upaya sing beleh ndas dikilani malian. Betul. Ah.
Makanipun ngeten. Tiang kurban niku nek kurban wajib nazar lho nggih. Niku mboten oleh babar pisan makem. Termasuk tiang yang dalam tanggungannya misi A garwane ya ora oleh putra-putrane nggih mboten oleh. Tapi nek tatawuan kurban niku kurban sunah. Niku nek menggah Imam Ghazali niku tambah disak disunahno lukmatan au lukmatani. Sak cara basa elek samplokan to romplokan ngoten niku sunahe. Tapi lek menggah madzhab Imam Syafi'i niku diporo telu. Sing sak protelon niku kanggo dheweke sak keluarga. Sing sak protelon niku kanggo fakir miskin. Sing sak protelon kangge hadiah. Sebab nek disepeno fakir miskin kabeh nyuwun sewu kula aturaken kala wau. Saiki goleki fakir miskin wis sungel. Nggih to nggih. Coba bayangno sak mbulak miring nyuwun sewu lho nggih nyuwun sewu. Cara didata munyo ketemu fakir miskin wong 10 umpamane. Terus dilalah kurbane kene wedhus 15. Terus diserahno fakir miskin kabeh. Kuwi tambah girap-girap to. Makane muga saya sak protelon fakir miskin, sak protelon kanggo awake sak keluargane, sing sak protelon kangge hadiah. Hadiah itu adalah pemberian yang sifatnya adalah memberikan penghormatan. Dadi tengene kiai, tengene guru ngaji, termasuk tengene pamong Pak Cari oleh hadiah. Wis sugih kok dikai hadiah. Dan itu maksimal sepertiga. Ngoten nggih. Enggak boleh lebih dari sepertiga. Nah, itu utamane memang fakir, fakir miskin. Termasuk umpama kanggo awake sak keluarga oleh ning tidak boleh melebihi sepertiga. Lah umpama wong niku nampa kurban oleh napa mboten didol. Nek tiyange betul-betul fakir niku mboten napa-napa. Tapi nek tiyang mboten fakir niku nek tenggene buyah nika niku oleh ning qaulu dhaif. Sehingga nyuwun sewu kok tiang korban terus kulite dikekno wong. Dadi umpama sing mbleh niku dikeki kulit mboten atas nama sebagai bayarane mbleh, tapi dikeki. Terus nyuwun sewu sing mbleh si A ngoten nggih. Bu niki kulite kulehno si A bukan krana ngopahi mbleh niku oleh. Tapi nek niki kulite kula gawe ngopahi sing mbleh niku sing mboten oleh. Lah nek kulite tak wehno sing mbleh bukan krana ngopahi mbleh niku oleh. Lah karo sing mbleh niku isane manfaat didol ya ora apa-apa nek mugo puriah niku oleh. Sebab nek ora didol kuwi ge apa-apa wedhus 10 terus akhirnya kulite dikekno sing mbleh kabeh nglumpuk kulit 10 dige apa Pak Romo wedhus kulite 10 tambah ora nek manfaate lah ngoten niki. Niki qaul dhaif niku mulai terus oleh dibagi sepertiga. Tapi nek nazar niku sama sekali wajib nih bentuk sama saya. Termasuk ngeten kurban wasiat, maksudnya misalnya bapak niku aku arpe kurban, delalah niku nyun sewu wulan Syawal niku kapundut, akhirnya jadi wasiat. Lah sing lakoni wasiat niku menjadi kurban wajib, krono wajib nglakoni wasiat sehingga piyambake termasuk seluruh warga niku mboten kantuk krono nglakoni wasiat. Niki nggih nyuwun sewu namung elek-elek mawon. Kersane mangkin kurban niku baik panitia ataupun yang nglakoni kurban niku sami-sami pikantuk ridane pun Allah Subhanahu wa taala. Lah nek iso kurban niku nek pun gadah azam. Itu mulai tanggal 1 Dzulhijjah sampai nanti waktu penyembelihan ojo sampai diketok ulune, ojo sampai diketok kukune, nek didusi oleh. Sebabnya nopo, nanti akan menjadi saksi di akhirat. Semua yang ada pada hewan itu, mulai dari kulit, kuku, sak ulune pisan, niku nanti akan menjadi saksi di akhirat terhadap orang yang berkorban. Sehingga nek diketok ulune, niku berarti ngurangi saksi ini, nek diketok kuku ini yang ngulangi saksi ini. Duh Pak, misalnya kok wedhus niku kupinge niku cuwil, oleh napa mboten? Oleh ning makruh mboten mawon. Termasuk nyuwun sewu kok misalnya buntute niku putul. Niku yo oleh ning makruh. Nek iso yo sing sempurna, nek kepepete kuwi yo ora apa-apa. Kurban wedhus itu oleh napa mboten? Kantuk ning makruh.
Kok makruh sebabe ngeten. Kayak wedhus wedok utawa sapi wedok. Niku masih memungkinkan untuk napa niku reproduksi manak malih ngeten. Nek dibelih berarti memutus nanti generasi ini. Nek sapi lanang, wedhus lanang niku patrahan. Sing nomor loro, nggih nyuwun sewu, wedhus wedok utawa sapi wedok niku ketoke gudi ning jane daginge gak patek akeh. Makeh gaji, kur kakeh petengi tok ketok gowedi bolak balik meteng sebabe. Saya nggak daging rapate, oke. Sing terakhir, nek iso beli korban gue jodalu. Nek iso jodalu, sebab gih beli bengi nek riin memang betul-betul dilarang karena nek dalu niku kan untuk memastikan niku sudah terpotong apa dereng niku tak angel. Nek senajan saat niki lampu pun jangkep ngeten niku Pak sekarang niku siang kalih dalu niku ora nek bedane ya ora apa-apa tapi nek bar mbleh kurban kira-kira cara mbleh kurban niku bar isa niku kira-kira rampunge jam 10 jam 11 terus ndodoki omahe wong ngewahi daging kurban jam 11 bengi nah iki nek gak kemenar tambah dicelathu karo si didodok yaene ngewahi daging paling nek masak ya panggah seso nah, makane sunahe nek isa niku nggih gih injing mencah dalu senajan Pak lah wong-wong isone bengi Pak mosok nyelak-nyelak sedina ya ora apa-apa ngoten nggih mugi-mugi wonten manfaatipun. Assalamualaikum warahmatullahi